tumawur mangawawurwu rahan ngaraning ngajurit gemaguru gongso tetek kaya butula wor panjriting turang gesti berkata ingkang dwaja layu sepi wah parat wis sing aran Anoman ora tedeng aling-aling dasar mengkono eling-eling wujudmu kethek-kethek iki kewan kula bener tanpa tata ora susah ngelek-elek karo aku ngilwa githokmu iki bagusmu bagus cakramu iki dudu anak menungso kakek cerewet ayo kowe iki apa delondonge menungso iki delondonge jiarane kok kementus kowe iblis arek apa kowe dasar gelem halus gelem tebak dadamu putung igamu kowe Oh. Oh. Woi. Wah, woi. Dian. Oh. As. Ya. Ya. What? Weh. Wah. Wah. Hot, hot, hot. Wah, biar lah. Ah, hey. Oh. On. Loh. Ah. Hut. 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 Mati kowe. Ah. Wah. Wedian. Haid. Loh. Ah. Loh. Wah. Hut. Oh.
sikilmu. Hot. Hot. Go. Go. Hot. Ush, ya. Hot. Hot. Go. Go. Iya nah. Oh. Hot. Go. Fire. Oh. Lo. It. Whoa. Go. What? Oh. Hot. Oh. Fire. Gak beli. Whoa. Wah. Hot. Hey. Hey. Oh. Has. Wah. Apa ini? Wait. Alah kalau mau golek duit itu werna-werna. Dolanan setrum. Yo. Wait. Iki setrum wong edan. Diomongi kok. Akhir Pak Pleti nyatangan Pak Senut. Lho, kabele. Ya. Hot. Ya. Wah, Edian ulo iki. Wah. Oh, yo. Wah. Iya. Wah. Wah. Wah.
ya. Waduh yo. Ya. Eula. Yang! Ya ada ya. Eh, eh, eh. Ayah. Oh. Kudu karepe dhewe. Parat. Kewan bae ngewang-ewangi. manuk tidak gubuk renggon. Wah. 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 Aduh yo. Wah. Wah. Yo. Ya. Yo. Aduh. Oh. Wah. What?
Idian. Sapa iki? Jajak werka ayo. Kurawa aja maju jen maju bareng. Weh! Wah! Weh! Ya! Hey! Dur. Wis. Aku nek nonton adimu Kurawa nek perang blas ora kalap kabeh. Mungsuhe sinten, Man? Wah. Jebulane ingone-ingone Begawan Kesawa Sidi iki komplit. Kethek eneng, ula, manuk, gajah, buta. Lho. Ting celoneh ngoten lho, iya ning rukun lho kuwi. Hebate ning ngono kuwi. Coba. Ula karo manuk rukun. Karo gajahe ya rukun. Butane karo ketheke ya manunggal. Moko jane ora nggawa gaman apa-apa. Kurawa gamane gedhe abiyah. Pirang-pirang kok blas ora ene sing landhep siji-siji ya. Coba to. Kalah karo kethek, kalah karo buta. Wah, sampeyan gunggung mungsuh. Aku iki ora gunggung mungsuh. Aku iki weruh dhewe ngono. Adimu Surtayu ki perang karo ula. Ula iki apa ta? Ula ki panganan apa coba? Ula iki lak mung dipateni bocah ngon to ning desa. Wadine ning alas kene peng-pengan. Surtayu sabet petit kena pundhake slet tiba mak. Jebulane tamat ki jebulane ula ki nek gedhe buntute iki ana jalune kaya pitik kae. Nggih to, Man. Iya. Kuwi kena nggo gubet karo adimu Surtayu. Digupet keplek kene nglemah jedhet. Baru dipulet meneh jedhet. Surtayu ki glayar, pecicil. Gur sak ula kuwi. Aku nyawange seneng. Oh, kancane Cilaka kok seneng. Lho, aku seneng polahe ula iki lho. Jan kaya urip-uripa kae. Mamikir. Tandingane dhewe. Mungsuhmu karo buta. Mboten wedi. Wani tenan, Mandun. Wani majpun mamikir serampate, Man.
Wedyan. Kulane butane iso joget. Jogete malah apik kono nek karo aku. Yo.